dari Citerep ini mohon maaf duduknya sebelah mana ya? Bapak keluarga Citerep yang mana? Oh, yang itu, Mana? yang itu. Oh, yang ini. Boleh, boleh. Tetanggaku Mbak Siti tuh, Mbak. Sini, Ya, sini, tetanggaku sini. itu. Sini, Gus. Ya. Ya, sini, Gus. Sini. Yang mana keluarga Citerep boleh saya kenalan, Ibu? Oke. Yang mana? Citerep. Pak Haji ini? Oh iya, kali Pak Haji sinten? Pak Demardi, kenal no Pak Deku iki. Oh ini Pak, oh sing sampean critakne wau nggih Pak Haji. Bude Yuli, alhamdulillah. Alhamdulillah kepanggihon mriki. Menika Citerep Iya, iki? Oh bukan Citerep, aku sok kenal banget. Nggih. Oh tuan rumah, nggih. Hanya berdua ini keluarga Citerep. Oh yang ini, nggih. Citerepnya sebelah mana, Bu? Yang mana? Oh Keranggan. Yang Saya mana, Puspa bosnya yang Negara, mana? saya. Yang mana Pak? Bosnya yang mana? Ibu jauh banget mesti nyebrang ke sana. Tapi kalau silaturahmi ya enggak apa-apa kok yang ya. mana? Yang mana? Nambah pas Yang mana? sederean. Yang mana? Pak siapa namanya? Beliau nanti minta rujak jeruk kalau nggak salah. Oh gitu. Ya. Pak, saya takut Oke. nyebrang. Gandengin. Pak. Ada. Ya Allah Pak, jauh amat. Ini Aje. bosnya. Ini bos. Iya, oh Pak siapa? Pak siapa? Pak siapa Pak? Pak? Pak siapa? Saya ngendiko iki omku lho iki wajan luar biasa. Pak Sriono. Oh iya. Oh ini yang suka rogo-rogo. Ya Allah. Gimana saya? Mau. Rene. Aku ra penak, aku ya ndang sampean. Iya. Nah. Bapak, makasih. Mau minta lagu apa Bapak? Ngomong kok, aduh. Ya ini Iya, tipe iya. ngene iki sing aku seneng Mas. Bukan lagi. Iya. Beliau tuh senengnya sing klasikan no. Iyalah, bagus. Bapak sering-sering ya, rezekinya banyak. Biasanya Amin. bapak ini plontos ngono ki rezekinya akeh lho Mas. Sumpah. Besok Ayo. bojoku tak kon melontos Kok harapan. ya palmen lho ya Allah. Tenan no. Bapak jangan Monggo, mau Pak. kalah. Pak, mau kemana? Ayo kalau dirampungnya apa-apa no, ayo no. Urip ono. Yo. Asik yo. Citerep digoyang. Pak Wardono sembah dulu Pak Wardono nggih. Asik. Ayo yo. Juga terbaik buat Bapak komandan-komandan kita Mbak Siti, Mbak Teki, Pak Agung dan juga dari Kapolsek tentunya. Pak Babin Kamtibnas.
dong pasti. Pak Yanto itu harga mati kalau Pak Yanto. Aduh, saya kalau sama Pak Yanto tuh nggak enakan Pak. Iya, iya. Saya biasanya ambil sendiri. Cucuk lampanya ini Pak Wardono loh ini. Nggak enak. Saya tuh Pak Yanto bilang sendiri Pak, ambil di kamar katanya. Ya Allah. Asik. Ini saking wis nganggep kaya adik dhewe masalahnya. Aku karo Pak Yanto ki wis kaya adik. Wis ngeten, soulmate. Oh, boleh Pak. Ampun rekening Pak lah mengke sing muk nabuh kali MC-ne nggih boten asal glepretan no Pak ya. Lanjutke napa niki Pak? Lanjutke napa Pak Yanto? Oh manis, siap. Mas. Nanti yang punya rujak jeruk dipun tenggo saung tawe. Urip ono Keranggan kota gede Tonggong ya Mbak.
mriki. Nggih. Anu Dedek Mel, mengke eyang kakunge Dik temanten sunat ngersakne gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Nggih, mangke dipinangkani. Nggih, asmanipun Bapa Sukijo nggih. Saijo. Nggih. Apa? Iya tak sibukne. Ayo, make up ora keri to? Wedake. Urip ana. Ah, dipun bablasaken gubuk asmara Mas Dulur. Gubuk asmara, Mas. Permintaan Eyang Kakung dari Dek Faiz. Nggih. Pak Saijo. Ayo sapa Mbah Kakung? Mbah Kakung. Urip ana Yo. Bapak Saijo. Bapak Saijo. Tindihipun
sampun lenggah teng Jakarta napa Saking kampung. Saking kampung mriki. Nggih. Ompun teng Jakarta. Iya, maksudnya udah tinggal di sini. Iya, takutnya sapinya nggak ada yang ngasih ini, nggak ada yang ngasih makan. Jajal, jenengan angkat tinggi. Siti mawon. Catatan sajroning ati merahati Bunda Saijo. Mohon izin. Nanti lagunya apa Bunda Saijo? Ketaman asmara, iya. Asik. Asik. Iki wek kuwi iki wek Asik. Masih terbingkis Bapak Saijo. Bubuk kae nyimpen mati. Wiwit tembiyen omahku saiki. Bubuk kae kebak crita. Wayang wengi nganti kaget rino. Ae ae ae. Pak De niki kadose pendemen wayang ya Pak De. Nggih. Asmanipun Pak Bapak sinten niki? Bapak sinten? Bapak Teguh. Bapak Teguh. Oh, masih bersaudara Mbak sederek, Mel. matur sembah nuwun. Pantesan mirip banget ya. Energik semuanya loh. Ketoke jenengan mengke nak sepuh kadose ngeten. Ya muga-muga wae isih sigrak, isih energik kados beliau-beliau. Ya muga-muga wae semen duitku ya akeh kaya beliau-beliau iki ya, Mbak. Amin. Iya Mas ya tak dongake. Anje, monggo. Catatan Yuk.
Dinggo nyenengke ngramekne gaengke nggone cucunda tercinta iya Dik. jenengan niku lho, mun kula enteni nang prapatan. Pokoknya wis santai wis diridhoi sama beliau Ibunda Saijo. Nggih, ya Allah. Mengke kencan to, Pak nggih. Nggih, ampun mlenjani meneh Anjing. jenengan niku lho. Tambahi sik. Waduh. Kuwi ngete nggo glundung kendang iki. Pak Tego, Pak Tego. Iya. Oh, perahu layar Siap. siap. Aduh. Siap. Ada pasangan duet loh Mbak Siti. Apa? Pasangan duet ada loh. Apa? Ini Siapa? Pak War. Monggo duet, Pak. Mawar. Duh, iki yo pacarku bingung aku masa Allah. Lali janjine, lali lirike aku. Lali lirik mboten napa-napa. Niku HP kata Pak Wardono, iki yo pacarku. Aduh kok akeh men pacarku dina iki ya Allah, bingung aku. Awakmu pacare sing kepiro ya? Iki pacarku lho, Gus. Wis ora apa-apa ikhlas aku. Ora apa-apa santai. Monggo Pak Wardono. Oh, Mas, goleke lirike. Cepet. Mas Gendir, Angkatno sik. cepet. Ora apa lirike, Nggih. ora ngerti nadane. Oh nggih, mboten napa-napa, Ora Pak. ngerti jengkoke. Sing penting pelumase, Pak. Nggih. Lho apa kuwi? Pelicin. Janjane monggo, Pak. Janjane kowe ning ngendi? Gelagaku. Sajaku priyani. Atiku sujana. Pak Wardono kencan karo penyanyi liya. Nggih. Pak Tego monggo, Pak Tego. Rekat Tego nyahut. Aduh, anu Mas bablaske perahu layar. Perahu layar. Lah kok janjine sampai lali lho, Mas. Lah nggih lho, niki lho kula dihapusi terus ya Pak Wardono. Janji terus ya. Ya mono ya mene kok ngur dihapusi. Aku ki kapusan terus karo wong Dijanjeni lanang. tok. Soalnya wajahmu ki wajah lugu, lugu kula banget. lugu lho, Pak. Lugu, Pak. Lugu Gampang banget. dihapusi. Nggih. Kula Lah niki wau bedakne mata uang itu nggak bisa, cuma dibedakan warnanya, Pak. Abang kuwi gede, nak ijo rada setengah ngoten Oh, ini. ngono, ayo, Ini Mas. mata uang nggak tahu, Pak. Mata nggak tahu. Mas, aku Nilainya wonge- nggak tahu. Aku wonge polos. Oh, sari-sarine bocah, polos kayak Kula putih. Polos lho, Pak. Polos putih ngantek kaya sapi. Ayo. Polos Ya, iya polos-polos. Pak, polos saestu. Perahu layar, Mas. Nggih. Janjane kowe ning Ah. gelagakmu sajak nyuwani atiku sujana
Saijo. Ibu Saijo monggo. Ayo, Biyen. Dek. Monggo. Ibu. Ini Bunda Saijo. Ini Ibu Guru. Ya. Ibu Saijo ini. Ini Ibu Saijo. Oh iya ya. Nyaware sing teratur. Yuk koncone ngisi umbiro. Salerap-lerap banyune segoro. Kaliyan numpak prau layar. Dina minggu bari wisata. Ora jamu-jamu karo mesemu. Ilangake rasa lupa-lusu. Ari jawe mas jebul wis sore. Piting kelapa katon awe-awe. Rayogane becik bali wae. Sesuk esuk tumandang nyambut gawe. Dimaafkan untuk kali ini. Ayo Mbak Kum, ayo joget. Koncone dhisik kepiro. Alirap-lirap payune segoro. Kaliyan numpak prau layar. Ing dina minggu bari wisata. Alon raune wis tenan. Nyuda banyu pilala. Ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ilangake rasa lupa-lusu. Ari jawe mas jebul wis sore. Piting kelapa katon awe-awe. Rayogane becik bali wae. Kene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Sa. Pak, monggo Pak Jogete mriki, Pak. Yo.
karo putune. Nah. Rasane mandek neng gulu yo Wong bagus kembange jiwa ragaku asik yo aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela iso kena tak nggotondo sing tak rasa ning jero dodo pangesmu guyumu lan nesemu rena wengi sing gawe kangene atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edani malah katon ing mata lila janjane aku wis lila nadyan batinku tansah keronto-ronto saben lingsir wangi kaya makan turu samu sing gawe bingung atiku Sandra Pesona Sakempore bro yo yo Pak Saijo, monggo Pak Saijo. Ayo. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mangget neng gulu ragaku aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela bisa kena tak nggotombo sing tak rasa ning jero dodo pangesmu esemu lan guyumu ana wengi sing gawe kangene atiku wis tak lali-lali malah saya malelo tak edani malah katon ing mata hey lila janjane aku wis lila nadyan batinku tansah ronto-ronto saben lingsir wangi kaya mapan turu samu sing gawe bingung atiku sampun ngaturaken menika kangen semu saking keluarga besar
Chandra Pesona. Chandra Pesona. WA-nya yang ngerti ya, dia Ngerti. Pelsa ya. Pak Sucipto. Pak Saijo. Monggo Bapak. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan Ora mokal. ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang Mula kowe. mulo kowe dadi wani saka yongan Jaka Bandung kowe aja kumalungku perang iki kanggo kuturung rampung Pilopati Nyamas Prabu Kamalu kang waseda labuh ing Wonosegara Pak Saijo obat-obat kowe wanita keparan aduh apa ora ngerti pripun yen Bandung lananging jagat baguse kaya ngene Ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe Duwe napa? aji sekti Bondowoso nggih Jonggrang manuta Don Bondo Garwa iya Bandung Apa? aku duwe bebono jaluk udangan apa? anak sewu sawangi kudu dadi Iya jonggrang panyuwunmu tak turut tesih kuat ayo yo Pak Saijo sing bayari siap bos kita hari ini aduh yo monggo Bapak Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang kula kowe mulo kowe
mawon. Terbingkis buat Mas Sugiono. Kaya ning diskotik iki Ya, guys. spesial terbingkis buat istri tercinta. Iya. Oh suruh joget? Oke. Iya, Suruh joget monggo-monggo. Izin ya, Bu. Istrinya dukung monggo. Pak. Izin ya, Bu. Izin Ayo. ya. Boleh ya? Asik. Boleh ya. Tos dulu. Yes. Pak Sugiono monggo. Pak Teguh, ayo Pak Teguh joget lagi Pak Teguh, Mbak Kakung. Mbak Melani. Aye. Monggo, Gitu. Bapak. Boleh kata Ibu joget, boleh. Diwakili Mbak Kakung, Mbak Kakung. Oh iya. Ayo Mbak Kakung. Was. Pak Teguh, ayo Pak Teguh. Oke. Asik dong. Aye. Juga terbingkis buat uang gemblung. Aku main shot di lapus pita. Yo. Aye ye. Oh oh. Adjust. Atak again. Saijo iki lho. Nggih. Ngayahi wong loro kuat lho, Mas. Oh. Kandhane Pak Wardono tesih kuat. Nek kalih ngeten iki kuat mboten? Aduh. Ayo, jajal, Mbak. Ayo, Mbak. Tesih yes pokoknya. Yes pokoknya. Yo. Ah. Op. Adjust. Asik. Let's go together kita cek Chandra Pesona bersama duo Japesnya Indonesia. Ayo ya. Mbak Riri. Mbak Riri monggo Mbak Riri. Spesial ya buat Pak Is. Iya. Bareng mereknya Gucci. Yo. Pak Yanto.
Anje wong HN wis mirong anu rong panci barang kok Mbak Siti kok. Nggih. Gunung Kidul niku nggih ngeten iki, Pak. Nggih. Kula nggih asli Gunung Kidul lho, Pak. Gunung Kidul. Kula Semin, Pak. Nggih. Semen perbatasan kali Pacitan kali Sragen, Pak. Kali lapangan, Pak, celake, Pak, kula nggih. Lah pas sampinge lapangan niku, nah, rodok wingkong. Nah, rodok nikung ngoten kok. Ngandhape gerdu, Pak. Nah, niku nggih kula, Pak. Nggih, ngandhape gedhu sing nek tulisane pentul kaya anduk. Nah, Gitu. niku pas nggih kula, Pak. Duh, Nggih. masyaallah Pak Yanto. Entek duite, Mas. Piye iki? Sida ora iki? Lah Pak Yanto lho iki Yo entek duite niku sesepuh iki. Chandra Pesona ya lanjut no kok Lah ya. yo tetep lanjut. Berkat beliau Oh, kita di dibalekke. sini. Nah, Nggih. klontosi lho Pak niki. Ya, dinteni kok Mas. Aku dawuhe Pak Yanto entenono sik Ya, ya, ngono. ya. Nggih. Nggih, aduh ya Allah, matur nuwun lho Pak Yanto. Nggih. Tak rewangi Ayo. pati geni pamriye. Asik yo. Arep luluh Jos. atine. Aku ora rapi mung sliramu sing tak anti. Asik Ade. Chandra Pesona. Saking pore, Bro. Gunung Kidul, Mas. Saking pore. Mbak Siti, Dalam. aku iso nyanyi kedanan lho. Yo. Weh. Masuk. Sopo sing ora kedanan mripate blala-blala ngawe-awe aku karo so atiku yen hanya asam aku yo iya to Mas ngono ya Ayo Gus. aku kedanan reno wengi wong tansah kelingan edanan prawan ibarate cagak kayu lintang Lah seneng celake kula jenengan ya, Nggih. Pak. Ya Allah. Dek Siti, Dalam. beliau nanti lagune ada si kucing. Oh si kucing niki bablas Pak nggih, si kucing nggih siap. Nggih. Niki HN riyen lho Pak. Nggih. Nggih. Kayak mengke bablaske si kucing Pak nggih. Ya Nggih. Allah, nggih siap. Si Wajan. kucing guys. Ya. Guys, si kucing guys Nggih. ya. Tak rewangi Yo. pati geni. Masuk. pamriye. Oh. Karep luluh Jos. atine aku ora rapi wong sliramu sing tak anti-anti. Pak Saijo, aduh
Pak Wardono ngersakaken dangdut. Ayo. rezeki panjang yuswa. Nggih, Awet ngomong mugi-mugi putra nggih wayah. berkah sukses Pak nggih. Nggih, Cid amin. delitir pokoke ya Dungane- Allah. dungane Tapi niki niku pas mangke apa? nek diasta kondor gatel lho Pak. Apa meneh Kuwi bocah. mau cek sisa. Benjing pun boten payu Nggih niku Pak. saestu. Mengke marai gatel niku Ya Pak. pola putaran yang kedua. Oh iya. Ya. Petis manis yen ngucap sing ati-ati dadi yen nyoto bebrayan sejak Ya sambil sambutan niki Mas. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wa bihi nasta'in wala umuri aduna wadin wa salatu wassalam ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Pertama-tama dengan mengucap rasa syukur alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini acara kami sekeluarga dapat berjalan dengan lancar dan tentunya ini semua tidak terlepas dari dukungan dari tim panitia yang mohon maaf tidak saya sebutkan satu persatu baik dari segi moral maupun material. Mohon maaf kami tidak bisa membalasnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala nanti akan membalasnya di hari akhir nanti. Nggih Bapak. Tidak terlepas juga buat tim New Chandra Pesona, Oke. pimpinan Bapak Tulus. Matur suwun Pak, sudah menghibur kami sampai dengan malam hari ini. Nggih Bapak. Sudah menghibur seluruh keluarga kami. Semoga dengan pertemuan ini membawa keberkahan buat kita semua. Amin. Dan tentunya buat Chandra Pesona bisa semakin eksis. Amin. Insya Allah kita bisa ketemu lagi di tahun-tahun berikutnya atau di hari berikutnya. Amin. Matur Dan saya nuwun. mewakili dari keluarga sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh tim yang mohon maaf tidak saya sebutkan satu persatu dan mohon maaf kalau ada yang kurang-kurang dari baik dari segi penyambutan dan segalanya, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Saya kira itu saja.
Sekali lagi terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Petis manis kukus tebu saupama ocak udang nora teges tanpa kuno. Petis manis sarpo langking saumpama aja ngucap yen to amung samudana Nyupet rasa kang samar kakar wikar pikuli dicapik kok irung toya kanggo ngucap jroning sepi muni tungone kagem Pak Sugiono. Ayo. Nggih, didongakne nggih. Nggih. Mugi-mugi Bapak Sugiono, gotrah keluarga tansah pinaringan wahyu sing penting niku setunggal Mas Amin. Sugiono, wahyu kesehatan, kebagas warasan. Amin. Lan ugi lancar ing samukawisipun. Amin. Sakinah mawaddah warahmah kalih mbakipun ngantos ing sakmangke puputing yuswa. Amin. Sampun. Tungone Pak Saijo. Nggih, Pak Saijo mugi-mugi Nggih. tansah pinaringan wahyu sehat. Awet anggenipun momong putra wayah. Amin. Pak Nggih. Wardono. Pak Wardono mugi-mugi Nggih. kula dongaken ing ulang tahun pernikahanipun Nggih. nimbali campur sari candra pesona Lah niku piyambak. ditenggo Pak Yanto. saestu. Pak Yanto ing Setuju kula nggih. nggih Pak Yanto semonten ugi mengke wonten event ampun kesupe kalian New Candra Pesona. Alhamdulillah, amin. Nah MC nek mboten kula berarti niku Candra Pesona sing kawe perlu dipoteh ora ding lah dipotong. Ora nggih nggih. Bu Wardono. Buat sinten? Bu Wardono. Bu Wardono mugi-mugi tansah merestui apa yang dilakukan oleh Pak Wardono, selalu mendukung dan Amin. selalu membawa ATM kemanapun. Nggih. Amin. Terakhir Bu Yanto sing wis masakke. Nggih, Bu Yanto terima kasih tadi Bu Yanto rumahnya sudah diacak-acak sama anak-anak. Amin. Yang sabar saja menerima kita dan yang penting kita atas nama Candra Pesona mendoakan yang terbaik buat keluarga besar dari Bapak Yanto. Amin. Wes mbak banget. Aku mumpuk. Enje. Petis manis yen ngucap sing ati-ati dadi nyata bebrayan sejati. Oke, dengan berakhirnya lagu Petis Manis berakhir sudah perjumpaan kita bersama New Candra Pesona. Teman-teman jadi pun Bapak Sugiono, Gotra Ibu, Yun Pangapunten, mbok pilihaken kalau sak konco. Caos lipur saking Purwomadyon Wasono Kirang Hanu Suprono, banyak kekurangan, banyak ketidaksopanan, cuman bersifat menghibur Pak Sugiono. Kami atas nama Candra Pesona dan semua kerabat kerja dari Candra Pesona, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga buat rekan-rekan saya yang di luar sana, pemirsa streaming, terima kasih atas support-supportnya yang membangun, komen-komennya yang ngasih support kepada kita, terima kasih, sukses selalu buat panjenengan. Wasono, saking kalau cekal semanten, bila taufiq wal hidayah, wa itu wa inayah, wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Ayo Mas Yanto, joget dulu. Oh iya, asik-asik.
Pak Saijo. Saya ijo aku Nggih. jan wae to, Mas. Ya ora apa-apa. Biasa badilungi lali. Perdana ini untuk Nggih. pemanasan season yang kedua. Sabda Yo, asik. Asik yo. Are you ready? Bersama Bakat Drum Indonesia, Pentel Jodi Tiru. Asik. Ibu jogetnya sini nggak apa-apa ibu yo. Yo. Ibu kayak sini. Yo. Ayo. Wan semua. Ibu kayak sini. Ibu, Bapak mungkin punya lagu? Ya. Enggak. Sambil menunggu request Iya. atensi ya Mbak Iis ya. Pokoknya Ye. yang mau minta lagu monggo dipersilahkan. Insya Allah versi apa saja insya Allah oke. Oke. Yus. Sudah Mas Yanto nggih. Nah, sudah Nggih. diantarkan kopi dan air termosnya. Asik.
Wonosari Sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban palu Kowe pancen tresno Apa? atiku iki isih ragu-ragu pancen tresno cepet lamaran marang wong tuaku
wa syukurillah. So, Pak Teguh. Pak Teguh monggo Pak Teguh. Bapak, Pak Saijo. Monggo Pak Teguh. Yo. Bojomu tak silih, sesuk-esuk tak balekke. Kelingan manis mesem terus kelingan lemah kemuyune terus nolan kasih sayange kerep adikku lakon dadi bojone Bojomu tak silih, sesuk-esuk tak balekke. sayange bojone tangga Enggak, sumpah. nanging Enggak. aku wis Ibu Wani, monggo. Ibu Wani. nelongso rasane ngati yen aku ora lakon melu duweni Monggo Pak Teguh. Pak Saijo, alas ijo sing digagas kaya mojo ada kura ada semut durung bondo aja direbut Ayo Pak Teguh, joget Pak Teguh. sumpah ning batin yen teki sito mbok tekati ngati ora bakal ganti. Yo. Sumpah wis janji arep segi semati senang lan sedih barang-barang dilakoni. jamu alas manis rasane senajan bilang tak enteni rendene sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora lakon melu duweni Asik yo. ayo Pak Yanto diodot maneh Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada semut aja direbut sumpah ning batin yen teki sito mbok rapi tekate ngati ora bakal golek ganti. Asik yo. Sumpah wis janji arep segi semati senang lan sedih barang-barang dilakoni. jamu alas manis rasane senajan bilas tak enteni rondone kelingan manis aseme terus kelingan ramah kemuyune terus nolan kasih sayange karep adikku lakon dadi bojone Asik. matur nuwun Sampun. Pak Yanto, beksan mriki Pak Yanto. Sesepuh saking Chandra Pesona. Monggo Pak Yanto. Asik. Asik Bu Yanto juga boleh yo. Boleh. Biar rame. Pak Teguh, yang penting joget monggo.
Ibu Wani, monggo Ibu Wani. Monggo Pak. Asik. Iya Mbak Ayu tadi tinta apundi Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Jalan kaki. Adewean apa ora wedi atimbang nganggur aku ala purun ngancani. Monggo Pak. Kelerasan mas alias kebetulan. Jane kata rotok kaputan. Yen urut mas enggal-enggal rencangi. Tekan ngomah mangke kula opai. Diopai lho Pak. Omain no mas, ya masih. Ayu tadi tindakan Ampun kalau mas sampeyan pun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga bapak. Ya ya masih ya ngoi-ngoi. rapati penting Ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting. Jok sumpah Ibu Wani, monggo Ibu Wani. nyopet rondo Ibu Yanto. Ayo. Ayo. rondo kempling Mas rondo Ayo Mbak kempling Yuli. Ibu Wardono monggo. Wardono. Monggo Bu Ibu. lah ayo Mbak Sum Ayo ayo. Oh ah oh ih. Mbak Udi Mbak Ayu badhe tindak pundi Yo. gadingan gelene taksi Wis. Wis. cewekan opo ora wedi tinggal nganggo kula turun ngancani Kelerasan mas alias kebetulan. Jane kata rotok kaputan. Yen turun tinggal-tinggal rencangi. Takkan omah mangke kula Yo. opai. Pak Saijo. Pak Saijo. Yeah. Lekan bola ngomongan iki apa Mbak Yu badhe tindakan Ampun kalau mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal seto ibu blonjo neng pasar pae prawan rondo kanggo ora pati penting Semarang mas tuku gelang aja terus tarik ayo ojo Sumalang nadyan rondo ning tahan Asik, yo. banteng yo. Maju yuk, maju Pak. rondo kempling masih bersama Chandra Besum Terima kasih. pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi
coba melempar manggis, manggis kulempar mana kulitnya. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar, janda ku dapat. Saiki jamane Ora edan ra keturutan. dan ora cetuman rawan yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke iki piye Manuke cucak lawa, cucak lawa, dawa buntute. sing akeh bulune yen digoyang ser aduh penake Lire pusing lire. Chandra Pesona Coba melempar manggis, manggis lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar, rondo ku dapat. Asik yo, bayi iki piye jamane kan. Lah piye? Wong
buatan iki. Napas